marmo panggunggung sang muling kutha segebyar dumadining wayang Purwa. Purwakaning kandha linarik runtuting basa dongeng kunung musurasa yen linarasaya kaos mulat sariwang rasa wani uruing diri rasa rumangsa ing rumangsani lir jalma ngilo kaca jarwe wis rinakum caing carita becik wis gemelar jroning pakeliran yaiku sejati mriksani pagelaran ringgit Purwa Surya Candra Darum Yakartika terus pinulpu ketrating ngawasa sahari ratri angidri bawana Purwa teking duk sina gilir gumanti teman dadi petangan ning dina sasi warsi windu kang sarta abad pedungkulan tangkar tumangkar kaya sinarambun kaya japating grembyah dodol pandanging kutu-kutu alang atoga buron wono mbyang burontaya dadi obrangan tanpa wicalan padang terawangan sinaring sang Hyang Retawi ingkang ngarsa merbawaning jagat mungguing jagat wetan duk mungup-mungup mungguing kalingan wukir abang merngangah lamun kaeksi ayah hadilat dilato bumi saya dangu sumruk sang Hyang Arka katon seblak kanan kiri kabang esmucer kaperbawan sinaring sang Hyang Basanta tenentu katon iju ruyu-ruyu amangku kuning keng biru moyo-moyo pucing gunung kinemulan getanu kasiliring mrabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega tanata wis dangu selaing kawula dasih tinelo arsa upaya buga karep tegal sawahe panglur silotanana bedhote sinambi sesendonan sesindenan mikul garulu kune anggiring raja kayane sawane ana pirembakan Soma Rewangi Sang Hyang Arka saya dangu saya inggil sinaring jagan wis katon melok during kiblat papat lor kidul wetan kulon anengge kumlaring papan ijo ruyu-ruyu indah asri papane anega tegeng karang pradesan kebawat bentan negari Ngamarta anangge mapan wonten ing padukuhan Karang Kadempel papan milikipun Kelurah Semar Putronoyo ucap ing mangke ketingal ijo ruyu-ruyu tetandurane angrembuyu gegudungane ambyek moy nganti kaya manglung wit-witane polo kependhem polo kesimpar polo kemantung sadyotan kuciwa cinawi tukulan kang mawe kesarasaning diri ingon-ingon raja kaya ite iwen sansaya ngrembaka lamun miyang aglaring mangunan lamun manci sarap surya samya mulih marang kandange dhewe-dhewe datan ana carane kandhang nganggo winancing malang lebet tebi saking tindak sansaya sinansaya wada winada ananing mung mat sinamatan daya dinayan suwi-suwi wis mapan satring jejiban dang pinuji teman mawujud pilenggahing kumlaring cipta rasa karsa hambabar karya penging binasake nalika semana padukan Karang Kadempel dengawontenaken parapatan agung madaning marpatan mapan sak telunging pendrapi agung padukan Karang Kadempel bocah ing manggi Kelurah Semar Putronoyo ngawi sangjaning para putra miwah para kawula wonten ing padukan Karang Kadempel bocah ing manggi ing sedya den kawontenaken pirembakan wigatos ugi ngawi sangjaning para putra ketinggal bisawanipun Atmaja pambarep Kelurah Semar Putronoyo ananging Kelurah Nala Garing kadheraken ugi Atmaja
angka kalih ing Karang Tumaritis. Arep iki Lurah Petruk Kanrong Bolong kadheraken ugi Atmaja Pragiling Lurah Semar Badranaya ingkang minangka Ketua Pemuda Karang Kadempel. Arep iki Lurah Bagong ya Lurah Cepot ucap ing mangke ing jauh tinggal Pepak Handir Sagung kang samya semewa yayah ruping samudring daratan. Gendera rontek umbul-umbul kiterangan danu yayah mondeng mangsa labuh payung megar mendi jamur barat ing mangsa rendeng. Tumbak ing aran kaya jati ngaraning mangsa katiga. Parandene ketinggal tidhem jinem madyaning parapatan aku ing Karang Kadempel. Nadyan gegudungan datanana ingkang obah samirana data lumampah kabyar sumbung swaraning pratungga mewah pangri ing waranggana. Jigro amurwani pangandikan jatuh kumbang biji madika Lurah Semar Putra ingkang dereng kababaring lisan.
Ceritenon neng pasewakan busana maneka warna Puspitang Jono Miang Panjra Renggeng maneh nara awata Prabanyo kang sumirat Obro prabanyo sumirat Kanyaring tejo leliwaran pergi laci sireng tade wimbo kekondom rek Katiping maruta mendo separan mangambar ungas ngepeki madyaning pasewakan tandya Mbel gegek ugek sadulita mel Rada suwe aku ngawe nglumpukke para kawula merga jenana wigati sing kudu tak aturake kok iki kok kahanane isih sepi mau kok urung ana kumliwering wong babar blas anak-anakku telu cacahe wis padha tak bel pun jarene saguh sowan ning Karang Kadempel lah kok wiwit jam 8 iki tekan jam 10 kok urung ana wong babar blas
nggonku siaran ana masjid ya urung padha teka kawulane. Mongko undanganku genduren. Biasane kawula Karang Kadempel iki kiyenge mangkat ana tulisan genduren. Lah kok iki sepine ora sepene. Janjane do nendi ya. Truk. Bapak iki ngantuk piye? Mbuh. Awake dhewe sowan rene ket mau kok. Jarene ora ana wong babar blas. Wah, njaba ki akeh. Para warga ing Karang Kadempel kok bapak ora pirsa ya, Tru. Ayo mbok menawa iki ngelih ora. Urung madang ya? Urung. Ketok Semar ki nek urung madang ki wis lamur. Ya kaya aku ki ya ngono kuwi. Lah iya. Mula awake dhewe iki kudune sing matur kula nuwun. Kowe sing barep kowe kudune sing iso matur. Siap. Bapak Semar lonan amit pasang liman tabe tinebehna nglodune demawing tawang-tawang linepat ning tulak manuk marang paduka amiji dumateng pisuwan paduka wontenaken parpatan agung wonten ing pendhapi padukan Karang Kadempel ingkang estu Brawira. Wah ora wah tenanan iki ya pendhapane jos tenan itu. Iya. Kok kae penuwune malah saka maoni. Ayo mbok menawa kombinasi kaya wis ngane-anehi. Sampun kendelan kewala, Bapak. Kula menika sampun kawit jam 8 enjing kula mau. Ngantos sak menika tabuh sedasa. Menika meh adan luhur kok panjenengan malah kendel kewala. Menika janjanipun wonten wikatos menapa? Sebab kula menika kaget. Bapak menika caos nawala utawi paring nawala kalih kula, kalih Petruk, kalih Bagong menika janjane gatine napa? Gareng diboyongi sowane, gareng ditimbali karo Bapak Semar. Petruk uga ditimbali karo Bapak Semar, Bagong ditimbali karo Bapak Semar. Monggo Bapak menika pirsa piyambak, anak-anak menika sedaya sami sibuk nglampahi kewajiban. Alah sibukmu ya. Werna-werna. Aku ki kegiatanku ngarit. Kadang kalau nek paingan aku ya mangkat ing pasar wedhus. Oh. Tak gawake dam. Iya. Mula paduke sampun ngantos kendel kemawon. Samrika sampun damel kuciwaning manah. Para kawula ing sapedukan Karang Kadempel menawi paduka ngantos sak mriku kendelan kewala. Bapak Andrah Kang Puspita arum Basiling Samirana mri sekar kadung ngas kandanyo mawelara sertaning driya dadi gawe kaget atiku. Iki lah kok iso iki sulapan apa piye to? Sulapan pripun to, Pak? Kowe iki kok ujug-ujug
Lungguh ning kono ki. Lah tekomu jam pira? Jam 8. Wah, tenan truk ngelih gitu. Bul bareng disuluki njur tekes. Ya ora apa-apa, pakeke. Mekaten Rama, estunipun kula menika sampun suman kawit tabuh 8 enjing kula wau. Ning ngantos jam 10 ki kok bapak ki guru meneng wae. Sampeyan ki meneng wae. Janjane ning apa? Anak-anak ki nganti bingung. Ket mawane ngene kok bapak ora gek paring dawuh, ora gek paring pangandikan. Mongko wis ket mau. Kula niku nenggo wedange teko. Ha, sampeyan sampun dugi. Bapak Semar kula aturi paring dawuh, janjane enten wigati napa nglumpukke para putra sartanipun para kawula sakarang kadempel. Wong tuwa ki nek kokean pikiran. Ngene iki lho. Sangka budreg nggonku mikir, sangka kejeron nggonku bingung kepiarepku ngayahi sing kudu utawa sing dadi kewajibane Semar. Nanti aku siaran nglumpukke para warga. Wis do teko kabeh sakarang kadempel. Iki anak-anak wis padha sowan kabeh nyaket karo Semar. Bareng teko kok aku ming nyawang kosong blong ora ana wong wing. Aku njuk ngapura nala gareng. Mboten masalah. Pancen mata tuwa menika. Matane sapa? Mata kula. Menika pancen. Nggih nuwun sewu. Tiyang nek koken pikiran menika kebebanan pikiran menika nggih kados mekaten menika. Ngantos kula piyambak menika nganti sok mikir, duh iki engko piye arep ngayahi, engko gek-gek ngene, engko gek-gek ngene. Niku kedahipun menika mboten angsal. Sebab kula menika minangka titahing Gusti, kula menika mboten pareng mboten ming kula. Ya. Ning sedaya titah menika minangka ing dipun titahaken Gusti. Nek percaya temenanan karo Gusti kang akarya jagat kang murbeng dumadi, awake dhewe niku janjane mboten entuk kebebanan. Awake dhewe niku janjane ora entuk kuwatir. Ora entuk duwe rasa was-was. Sumelang kok gek-gek aku engko ora entuk wedang. Kok gek-gek bar mayangan ora dingoni. Ngono, ngoten niku mboten pareng janjanipun. Mila kula lan panjenengan bapa minangka titahipun Gusti ingkang akarya luka, kedahipun kula menika ngabekti sartanipun ngibadah, sartanipun manembah lawan pangeranipun piyambak-piyambak. Mila kula aturi paring dawuh wigatosipun menapa ngawe sanggaring para putra. Wis teka to, wis suwe to tekamu nulis sampun. Aku tak mbagekke karo kowe sik. Nggih. Waduh slamet tekamu nala gareng. Wilujeng Bapak. Paduka marang amiji dhumateng pisuwan kula wilujeng kalis ing sambikala. Widodo tepi saking Rubito kemarang kula ngaturaken sembah sumangga ming pabekti kula kunjuk santapu padha Paduka Rama Semar Badranaya. Kowe ngaturake bekti karo bapakmu ya tak tampa nule ora liwat pengestune bapakmu Tampanana iki. Sampun akan pundi nggo jimat paripe entahe ing kasantosan. Prayoga nanggonmu niku. Sampun mboten kirang prayogi. Mitra kantong bolong apa wis suwe leh mulinggo. Ampun ket mau. Wilujeng sowan kula. Aku rung bagekke bojo. Slamet kamu wae to. Nggih Pak, wilujeng bekti kula kunjuk. Iya tak tampa pengestune bapakmu Tampanana. Nggih, kula pundi nggo jimat. Lah iki endi? Bagong iki endi? Kok ming wong loro? Biasane rono rene ngalor ngidul ngulon ngetan ki nut grubyuk. Ting wong telu kabeh iki kok ming wong loro. Lah niku sinten? Semari matane siliwenan. Bus. Gong. Karo bapak ora ngono-ngono kuwi lho. Matane ora awas kok ning bakong ngene ketengket mau disalami ora. Oh ya aja ngono to le iki bapakmu. Wes. Wong ora aduh. Iki Bagong. Basa. Basa.
Basa. Cah kok. Ngono ora. Manut sawat. Bataku raimu. Sisane akeh arep tak go gawe tuku. Tuku apa? Tuku bataku. Bagong selamat to kamu. Wilujeng Bapak. Ngapunten kathah. Kaluputan anggen kula matur kawon Jengandika. Jalaran kula menika kala wau saking griya niku kula menika pun diuring-uring le bojo kula. Lah sebabe ngopo? Jalaran kula menika konangan weanan kalih wong wedok sanes. Lah tenan to. Kandhane kok. Iya guru paet cah iki. Lah menika mila kula bidal saking griya. Tumuju wonten ing Karang Kademel menika raos kula esmosi. Bojo mengkari ngopeni wong lenang. Wis goleke dit, goleke nafkah, ora matur nuwun, malah ngumreng-ngumreng, malah sandangan kula diwadahi koper terus kula diuncalke koper kula. Ayo iki wis ora pisan ora pindho iki ngono kuwi. Wah, semen aku mono kendel to. Modalku wani. Tau disadap bojoku aweku. Iki apa nek WA kaya ngene iki kok isa ning WA kene iki maksude kepiye? Wis nduk wis lalekno wae. Ya sida kuwi aku wis arep ditundrung. Ya ngene iki tru abot-bote urip melu mara tuwa. Iya. Monggo aku arep tak bangun sih omahku. Ngarep kamu ke apa cakruk. Etan omah kae tak bongkar. Ya. Terus etan omah sing nggon kolam kae tak bongkar, kolame tak ilangi, tak imbi bataku semubeng. Rencanaku nggo tak kei TV, dadi nek nonton wayang ki iso nobar. Ya. Ah, etan omah mengidul kae tak wane gal palum. 6 meter wis ndelalah wingi kurang. Oh. Sangka tak nggo motif ungkik-ungkik. Ya. Ya kabeh kuwi merga saka pangreka dayaku. Nggonku golek duit ki pancen rekoso tenan. Ya. Luwih-luwih taun 2020 wingi kae kaya usum wayang ana kowe. Kowe ngerti dhewe to? Ah, aku dhewe ya minangka seniman kuwi rasaku abot lho golek rejeki. Seniman kowe mung wiraswara kok. Lothong. Wiraswara kowe aja ngremehke ngono kuwi. Kowe iki aja seneng ngremehke ngono kuwi. Petro nek ora dadi wiraswara ora iso mangan, ora iso makane anak bojone, ora iso ngopeni awake, ora iso ngopeni keluargane. Lah kowe iki arep iki anak Semar nadyan to ragil dhewe ning kowe sukses dhewe, ya njur aja gembelo sirahe, njur gaweane kakang-kakangne diece. Gaweane kakang-kakangne dinyek, dumeh aku blantik njur to ece. Awake iki tuwa dhewe randang rabi. Mula. Ya mula ki golekna. Senengane kok ora. Pahit ora. Slamet kamu, Pak. Wilujeng, Bapak. Bekti kula kunjuk. Iya, kowe ngaturake bekti karo aku tak tampa pengesune bapakmu tampanono. Wilujeng bekti kula inggih, kula pun dinggo jimat prayogakno samut ngurang mayogi. Nuwun sewu, Pak. Niki kula pun ketwau ngentosi malah dikethok karo cangkeme Bagong niku, Pak. Nuwun sewu janjane bapak niku enten wigatos napa kok lumpuke kalih para putra sartanipun ngawe sanjering para kawula, para warga. Wonten ing tlatah Karang Kadempel. Mriku wonten wigatos menapa sak menika kula aturi paring dawuh ingkang tetela. Babakan panjenengan menapa ingkang dados-dadosipun paduka ngawontenaken parapatan agung mriku Bapak Semar. Marika den prayitna semuriris eka balik Titiyaning kandha nitri sunya purnama sasi
janjane ngene ya le nganti budreg nggonku mikir nganti iki aku mau ora weruh kahanan Pandhawa karang kadempel kawula wis padha nglumpuk anak-anakku wis padha teka sowan kabeh marang kersaning Semar Badrana ya iki janjane aku ki duweni gegayuanku ki aku kepengin ngetes kepengin jajal lan sartane aku kepengin neder karo katrimaning uripe Semar jalaran para warga ing Karang Pradisan ki kahanane wis morat-marit kahanane wis ora karu-karuan siji para warga ki ora padha gelem manembah karo pengirane dhewe-dhewe ora padha iso guyub rukun ora padha gelem gotong royong nek ana tanggane sing duweni bot repot ora padha gelem nyengkuyung manunggal tetunggalan dadi siji iki kabeh mau disebabake mergo saka para bendara Pandhawa sing wis lali sing wis padha ora gatekke karo kahanane para kawulane lah iki sing perlu ditakokke iki janjane sapa sing ngomong para Pandhawa sing ngomong para Pandhawa kuwi ya ming bapakmu ki maranganing dewa nadyan nuwun sewu bapakmu ki ming wong kere ning ora kok teges aku ngegungke karo kadewatanku ning aku ki janjane pangejawanteng Ismaya mula nek nganti ngerti kahanane para Pandhawa kok dewa ki meneng wae aku minangka sing wis dadi kawula cilik kawulaku padha bosah basih ora karu-karuan nek ngerti kahanan kaya ngene iki para bendara kok pugur padha meneng wae sartane dewane padha meneng wae apa ya bakale kelakon Semar dadi pamonging jagat oleh sidhem jroning pasewakan wadya tanpa sabawa kapraban dening Sang Nalendra Tama mangu nenging klerwu sing duka cipta perbuti mandana raras didemadaning kawontenan parapatan agung ing Pendhapi Karang Kadempel ucape mangke samya tidhem samya menggalih babagan pangandikanipun Para Semar Badrana ingkang pungkasan ucap sekawit ing mangke ketingal lalukipun para kawula wonten tengahing tidhem swasana ingkang miyos sangjaning para wadyabala sangjaning para kawula ing Karang Kadempel wantun minggah madaning Pendhapi sinambi jejogetan lelembean sinambi gembelengan anenggih sinten to menika boten sanenggih utusan saking negari Ngastina pandhita ing Sukalima Sang Tapa Begawan Duru kadharaken dening Rekyana Patih Harya Sengkuni jejogetan susulan madaning Datulaya utawi Pendhapi paduan Karang Kadempel akarya cingak kang samya mulat
mendak alun tata trap silanira ngecamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe pronto yen ngandika magawe pronto sagone ora padha tarung babone ora padha ayo kok iki malah dadi kaya kejugrukan wukir sari kelepaning samudra susu nasibe Semar Badranaya ngawur lha apa guru ora sing diomongke Bapak apa itu donge kelepaning samudra madu kok iki kelepaning samudra susu ayo mbok menawa ndhe warna beda kaya wis sak geleme Semar wae to kok dadi kerawuan priyagung ah penemban Durna kalih Rekyana Patih Harya Sengkuni penemban Sarawa Paduka ingkang ngabdi pun Semar Badranaya ngaturaken pambagya raharja remban Astaka swala-swanu bertopol sumoranti Allah gamanegong kula baprit gantil buntuting selingkur Semar ya Sarawaku ning Padukan ingkang kadempel dina samengko iki kowe mbageke kowe ngaturake pambagya raharja kelawan Begawan Durna nggih penemban selamat tekaku ning Padukan ingkang kadempel ora manggih langan swiji-wiji apa aja kok sowanku kalih sing sambikala adoh saka Rubita wah wis suwe aku ora tilik marang kanan karang kadempel aku iki dadi kanane dadi kaya ngene lha kepripun beda banget bentenipun menapa pendapamu iki lho walah dalah ngalahke pertapan Sukalima wah kiwa tengen ngisor dhuwur ukir kabeh kayune jati kabeh tak teliti ora ana sing maoni siji-siji ya Semar jane enten maoni setunggal nggih nika sing cagak pojok wetan menika maoni wah ya ning ora dadi apa nah tentoke cagak sementara ning aku ngerti nek kowe kentekan dhuwit mergo wis entek tanggung-tanggung jati karo tanggung ukir iki wah mula ora dadi ngapa kowe duwemu kabarmu wing maoni ya mung siji cagak pojok wetan kae ya aku ngerti kowe kentekan dana arep ngukirke arep garape wah tadi glondongan kayu wutuh mboten dados menapa lho pojokan kidul kae apa pundi kae kaya tumpuan blabak niku bakal gayor gebyok nggih kayune saenten-enten kula maoni wah, lah kok ora ndang mbok garap? Danane penemban. Dereng wonten penemban. Kula dereng kober. Nek perkara dit men kula niku gampang. Perkara probiyane mengke gampang. Ning kula niku ming wektune. Wah, ya wis apik. Mbah, jobenmu kaya catur. Iki ukuran pira?
Nggih pangestunipun menika swidak persegi. Wah, gedhe-gedhe. Nggih. Semene iki piyone kaya ngapa? Mboten sah mikir menemban. Wah, ya. Kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa kowe ngaturake bekti karo aku ora lihat pengestune Begawan Durna Tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat paripe, ndayana ing kasantosan. Dipun sketsaken anggenipun lenggah. Ya kaya wis ora kurang kepenak. Oh iki kursi kok atos kaya ngene. Beda karo kursi nang Ngastina. Wah, kursi nang Ngastina ki empuk kaya. Iki kok atos kaya ngene. Gambare sofa kaya ngene kok. Iki dintul-tul ora kena. Wah, jerone kebak tikuse meneh. Mula Semar kowe iki arep tuku barang, tuku furniture. Ngene iki kudu sing temata tenanan. Aja nganti kowe mengko kapusan. Nggih. Sing penting ngenggeling riyen. Kursi apa? Gabut. Niku kursi ming sak enten-enten kula niku le pados Bagong teng pasar. Oh, lah mula cah ki gampang kapusan. Jero blabak. Kuwi jarene jero full spring bed. Regane sijine 950. Tuku kabeh bareng tekan ngomah kok atos. Isine meng gombal tok. Malah ana sempake barang. Neka-neka senane ora. Senenganmu kaya iki kula mergo kapusan mergo Bagong niku. Rekyana Patih Harya Sengkuni wilujeng pangestu Semar. Slamet tekaku ning Karang Kademel dina iki. Ora ana rubeda apa-apa. Nggih, bekti kula kunjuk. Ya. Tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat paribeh dayanana ing kasantosan Rekyana Patih. Dipun prayogakaken anggenipun lenggah wonten ing Karang Kadempel dinten sak menika. Lunga urung ki nggih Kakang. Mbah. Oh, asem tenan kok. Diapusi karo penggirong. Tak apusi genting kok, awas kowe kok. Ya. Ditenono wae, ngorap ngarep. Age ulur dili. Senengane kok ora. Oh ya bener sing nang ngarep. Role nala gareng mbageke karo Begawan Durna, penemban Durna. Mugi tansah kalih sing sambikala rawuhipun paduka wonten ing Karang Kademel menika. Oh ya, nala gareng. Slamet tekaku ngaturna bekti karo aku. Nggih, bekti kula kunjuk. Pangestuku Tampanana. Nggih, kula pun jimat. Rekyana Patih Harya Sengkuni wilujeng rawuhipun. Iya nala gareng slamet. Bekti kula kunjuk. Ya, tak tampa pangestuku Tampanana nala gareng. Nggih, kula pun jimat. Penemban Durna. Bekti kula kunjuk. Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, Rekyana Patih Harya Sengkuni bekti kula kunjuk. Ya Petruk tak tampa pangestuku Tampanana. Nggih, kula pun dinggo jimat. Gong. Bageke. Gah. Lah ngomong iki priagung. Telek. Iki priagung ndok bosok. Lho. Ndok bosok. Sing putih ming surban ro ketune ning atine lethek mambu. Jijiki bosok mah gampang iki. Ilih marep rene wae. Ora sak gelemu ngono ora. Ning kok nek ana apa-apa sing temandang kowe. Siap. Rada rene sithik. Padu. Kowe kok aban sak gelem kumbange nyawang Durna. Rupane kaya manuk guwek, aluwung nyawang sinden. Iya. Oke ya, Tru. Oke. Ana sing saka kayangan barang. Kayangan Bathara Guru. Astanipun sekawan. Wasanipun. Ana sing seragame beda dhewe. Ora masalah. Sok gak tumbas, genah iso. Ana sing gambare penggiro. Nek wis nglumpuk duitmu dhewe-dhewe. Ya. Nek wis nglumpuk kok duitmu dhewe-dhewe serane ora. Oh, pakok kowe ora gelem bageke karo aku ora masalah. Aku tok sengit ora masalah. Wah, Semar, wonten timbalan perban. Yo, kowe aja kaget ya.
Sowanku iki sepisan tilik marang karaharjanmu. Angka loro sowanku ora saka karepanku dhewe nanging sowanku iki diutus dening anak Prabu Duryudana. Wigatosipun. Ya wigatine supaya aku prapta ana ing Karang Kadempel. Gandeng kahanan negara Ngastina. Wis ana tulung candra iki kaya dene Taman Pegebluk. Oke, para kawula sing nungsang punyang numbuk bentus gudel bingung. Oke, sanggaring para kawula Karang Pradisan esuk lara sore ketiwasan. Sore lara esuk kapraloya. Wah, kuwi wis sumebar warata kedadiane Semar. Anak Prabu Duryudana wis ngrawuhake Brahmana 1000 suga tenake ora ana uga sing bisa nambah bebentuhan ning negara Ngastina. Barang anak Prabu Duryudana manekung semedi malah dining sesameran raja malah bebantal bata bataku. Anu sing bener to, Kang. Bebantal bata sarebat. Anak Prabu Duryudana pikantuk sasmita. Oh, ya kuwi bisa niwaluya nirmala tumajati jati mahulya yen to negara Ngastina tinunggon ora ketamung telung kedaping peningal wae Semar kudu prapta ning negara Ngastina sing wigati nambah bebuntunan negara Ngastina ngemong sanggaring para satukara sanggaring para kawula Ngastina. Wah, kula Semar wale-wale apa prapta aku iki bakal mboyong karo kowe mboyong karo sowanmu ning negara Ngastina. Ayo kowe gelem apa ora? Kowe kudu gelem tak boyong. Kowe njaluk apa wae nek kowe gelem sowan, kowe sago sowan ning negara Ngastina. Oh, kowe bakal diparingi apa sing tak pengin dening anak Prabu Duryudana. Kowe njaluk derajat pangkat, oh mesti diparingi. Kowe ora mung dadi ponokawan, kowe ora mung dadi batur. Ning negara Ngastina minimale kowe dadi tumenggung. Bener. Omahmu sing kaya ngene iki. Kae kidul pendopo, kae omahmu kae ming gubuk. Oh, nek kowe to tinggal ning negara Ngastina kae besok dimbruke. Ditadekke omah tingkat 7. Nganggo lift. Nganggo kamar mandi barang. Oh, dadi kowe ora kangelan ngrekoso adu-adu saka omah menyang kali. Tur meneh kowe ora bakal ngregeti kali meneh nek omahmu dibangun. Lho. Mergo nek omahmu dibangun, tanmu mengko diwenehi WC. Mula wale-wale opo Semar, kowe njaluk apa wae mesti bakal tak turuti. Kae ana ing sanjabaning pendopo wis tak gawake grobakan ya kuwi glondhong pengareng-areng peni-peni raja peni. Ayo, ya kuwi bot-bote aku kepengin boyong karo kowe, bot-bote anak Prabu Duryudana tresna karo kowe. Diboyong nang negara Ngastina supaya kowe gatekake karo para kawula Ngastina, karo para Satukurawa. Gelem apa ora? Gelem apa ora? Wangsulan, ayo wangsulan. Nuwun sewu nemban. Janjane kula niku ora blereng karo bondo donya. Sampeyan niku janjane mboten sah ngendika. Semar kowe njaluk apa tak turuti nek kowe gelem sowan ning Ngastina. Menika mboten perlu. Menika mboten satrepipun menawi dipun pisungsungaken kaliyan Semar Badranaya. Jalaran urip kula menika namung sakderma nglampahi, namung sakderma nglakoni. Sartanipun kula menika nedha narima ing pandum. Kepepete kula ora madang 3 minggu mboten masalah. Sing penting urip kula awak kula sehat bagas waras penemban. Kepepete kula ora duwe omah apik. Kepepete kula ora numpak Fortuner ibaratipun. Mboten masalah. Sing penting jiwa raga kula menika sehat. Sing penting kula menika saged lulus anggen kula nglampahi pacoban wonten alam donya menika. Kula jansane niku mboten butuh kalih bondo donya sebab ginanipun menapa bandane tumpuk matumpa-tumpa sugih mlegedu paribasan seprapat jagat nggone Semar kabeh. Ning nek awake Semar ora sehat bagas waras muspra tanpa guna remban. Mila nek jenengan ngiming-ngimingi kula nuwun sewu jenengan pengin boyong kula. Banjur jenengan bar boyong kula ajeng mangparingi bondo donya brana picis derajat pangkat menika mboten perlu remban. Njur kowe njaluk apa? Apa njaluk suwengmu kuwi tak ganti nganggo suweng emas 99 karat. Njaluk apa? Kae pitmu ontel apa kae njaluk tak dandani
Mboten sah. Watone sing glinding bane saged kula tumpahi men mboten masalah. Nek sing baku kowe gelem apa ora suwane Ngastina? Perkara le purun menika janjane kula purun mawon nek kula kedah sowan teng Ngastina. Ning nuwun sewu niki wektune kula sing mboten gadah nemban. Jaran sanese kula nggadahi kewajiban kula kedah sowan teng Ngastina. Kula niki nggih mikir kahanane para kawula ing sakarang kadempel menika. Kula niki nggih mikir kahanane para kawula negara Ngastina sebab dinten menika kula kepengin bangun moralipun para kawula sak negara Ngamarta. Mendhahipun para kawula ing Karang Pradisar ingkang sampun boten dipun gatosaken dening para Pandhawa nemban. Durnaila panalinganira lumajaring ratri linenggak jangganira kapisanan aning perang Brontoyuda lole asta pertapa kuswala Semar kepiye Dik Pati ngomong nggih mbuh. Wah, lole kadang blekuduk manyar-manyar ngono wae ya. Sak gelemmu penting nesu. Wah, Semar kowe iki ping karya mung ora gelem kok dadak nganggo pawadan kowe nggawa jeneng-jeneng anak-anakku para Pandhawa. Mboten kok kula mboten purun niku mboten. Kula purun ning wektune kula dereng gadah. Njur kapan kowe iso sowan ing Ngastina? Nggih nek rampung kewajiban kula nggula wentah sanjaring para kawula Karang Kadempel miwah para kawula ing sak negari Ngamarta mlemban. Mau ateges kowe ora gelem tak semayani. Kowe isih semaya wae, kowe arep tak boyong isih semaya wae. Ateges kowe padha karo Wangkot, kowe ora manut karo Begawan Durna. Mergo kowe ora ngilu Begawan Durna kuwi sapa? Begawan Durna kuwi sapa? Lah mbuh. Takon Begawan Durna sapa? Amnesia apa piye uteke. Durna kuwi gurune para Pandhawa. Pandhawa kuwi sing momong Begawan Durna. Lah kok Pandhawa duwe gawe, kowe malah ngebuati Pandhawa, ora ngebuati gurune Pandhawa dhisik. Kowe iki wong-wong sing kepiye jansane? Mboten kok kateges ngaten penemban ning sing kula ginakaken nika pernatanipun tiyang adil. Kula menika mboten mban cindhe, mban ciladan. Sing kula antepi luwih dhisik niku nggih kedah. Sing luwih dhisik sing kedah kula lampahi mboten kok nenek susulan job. Ngibaratipun kula njur nampa sing keri sing dhisik dumeh nyeremimi njur kula guwang. Ngoten niku senes watake Semar Badranaya. Mila panjenengan menawi kersa kula semayani nek rampung kewajiban kula. Anggen kula momong sartanipun kula dandani kahanane para kawula sak negara Amarta. Mboten sanjenengan boyong, mboten sanjenengan tumpakke jaran. Kula tak sowan dhewe teng negara Ngastina. Oh, Semar. Kowe mung karya omong ora gelem kok kowe Wangkot, kowe nganjel, kowe ora gelem tak boyong nang Ngastina. Dumeh Kurawa kudu mbok mong, dumeh kowe wegah momong anak Prabu Duryudana. Sing wis sewiyah-wiyah karo para Pandhawa. Wah, nek ngono aku ngruda paripeksa karo kowe. Monggo menawi badhe ngruda paripeksa kalih kula, aku meksa karo kowe. Kula sumanjaken. Ning nuwun sewu, tangeh lamun nek njenengan saged meksa kalih kula. Wah, sesongaran kowe ngasake kadigdayanmu. Nganti kowe ora gelem tak boyong ning negara Ngastina aja takon dosa. Wah, kowe ora gelem tak boyong nang negara Ngastina, aku meksa karo kowe. Nek aku kowe ora gelem tak peksa kawula ing Karang Kadempel bumi angus Semar. Dinengke kok tetep meneng. Wah, jan. Bakong maju kipre Petruk. Adake ora. Sampeyan muni pripun?
Wah, aku muni apa? Ora usah. Ora usah dadak selak, ora usah dadak wangkon. Sampeyan mau ngelelek bapak. Bapak sampean elek-elek, bapak sampean beksa, mboten masalah. Niku urusane sampean kalih urusane bapak. Ning kata-katane sampean sing terakhir niku sing gawe tatu-atune Bagong. Sampean apa jenenge Pak? Nyenggrok kanan. Mbah aku ora weruh. Sampean ngubis-ubis. Ngubis-ubis ki apa? Sampean bebutrek banyu bening kanan karang kadempel. Nadan to nembe kandhek wonten ing pangucap ning sampean ngomong. Ora gelem tak boyong ning negara Ngastina karang kadempel tak karang abang. Karang kadempel lak bumi angus. Sampean ora mawas apa piye nang kene ketua pemuda karang kadempel. Cuma derajat sampean pendhita Brahmana. Aisa kula dadi pendhita. Sok nanggapa lakone Bagong pendhita. Isa enten niku kula dadi pendhita merjang ilmu luhur. Lah kok sakekan niki karang kadempul arep nggo jak-jakan karo cangkeme Begawan Durna. Hus cangkemmu kuwi, cangkemmu kuwi. Nyangkem kowe karo Begawan Durna. Tuwaku karo sampean. Nadan to derajate sampean ki Brahmana. Nadan to kula niku mengkere. Urip kula miskin, ning kula ora ndek apa-apa. Padha wae. Ning kula niku janjane luwih tuwa timbang sampean. Aduh. Lho, kancane percil terus. Apa? Kodhok lho. Kuku. Oh, iki ngurusin jaba ora senane ora. Kaya bagian karang kadempel. Ya. Nek ngono kowe wani karo Badruk, apamu sing tak wedeni? Wow, metu njaba. Ya. Metu njaba. Nek ngendi papane wong neter kadek dayan. Pendhita cupu. Panene metu njaba ora wani gelut ning jero. Iki parepatan ora sapareke nek diku neter kadek dayan. Ayo, lenang, do lenang. Iya. Iya, siap. Ning mengkirian. Nek sampean nganggo carane sampean sing ten ngarep mau sampean muni, nek Semar ora gelem sampean boyong, Semar ajeng sampean peksa. Nek sing sampean peksa Semar mboten masalah. Semar ajeng mang bondo, Semar ajeng mang belah mboten masalah. Nek sampean ngembet kahanane kawula sak karang kadempel. Karang kadempel ke bumi Wutah Gedhe Bagong. Nek bumi Wutah Gedhe Bagong nggo jak-jakan wong kana-kana sing ora trima kula. Loro ati kula niku kula niki minangka sing dituwake nang karang kadempel kula niku duka. Al sampean muni kaya ngono. Duka ing gleleng wae aja ngremehke kowe. Gawe KTP tanpa ada tanda tangan duka ora bakal dadi kowe padake ora mehke ora. Andare ora. Kowe ya ora mangan ndok, ora mangan beras, ora mangan sego nek tanpa aku kowe. Ameh ora sampeyan sing pripun? Nadyan to kula niki mengkere, urip kula mung teng Karang Pradisan. Nek kula niku urip modal nekat waton garan kula siji bener. Garan kula siji bener, loro kula nglabuhi kalih wong tuwa kula. Wong tuwa kula niku nek bener, nek kula teliti kok ndlalah kula glecah wong tuwa ora salah arep dienggo jak-jakan kula wajibe mbelani. Angka 3 kula mbelani bumi Wutah Gedhe kula, ora kok pamrih napa-napa. Sampeyan ngertos critane Kumbakarna. Nika buta, ning atine apik. Nika ora kok mbelani karo Dasamuka ora kok mbelani karo kejahatan Ngalengka ora. Ning kae mbelani karo bumi Wutah Gedhe sing wis kecilek gedheke dheweke. Muni ya kowe. Muni ya. Ora iso menang mungsuh cangkeme lunyu kaya ngene iki. Muni ana sampean pendhita jare kondang monyor-monyor. Muni ya. Wah, menungso ora tataran bakok kowe wani karo Begawan Durna. Ning atase derajatmu kowe mengkere ya ban. Ngoten nggih Panembahan. Kula nuwun sewu, derajat pangkat bondo donya
sugih miskin kere sugih menika kabeh mung titipan menika kabeh mung sampiran so nek ning alam kono ki ra ditakokke mobilmu Alphard pira mobilmu Pajero pira omahmu pira niku mboten ditakokke derajatmu apa kowe pegawe apa titelmu S apa ora ditakokke sing bedake niku mung amal kalih perbuatan kula kalih sampean niku mung padha nek sampean niku dadi brahmana kula dadi kere kula kalih sampean niku padha-padha le menungsa sing bedake mung derajat pangkat amal perbuatan nek sampean tumindake ora pokra kaya ngono kok ngarep swarga ndak bisa Nuwun sewu ora kok kula ngelek-elek kali sampean. Mergo kula nggih nintringi kali awak kula dhewe. Kula ngrendhake sampean ngaten iki, kula nggih ngrendhake awak kula dhewe. Wah, ora kasakaken gulem tanpa guna. Metu njopane pancen kowe wani karo Bantul. Enteni njopo apa-apake kridamu Begawan Durna. Sampung rampung gek Kang Saran yo. Guru gampange kaya ngono ora senana. Nek wis kaya ngene iki sing wani karo Durna sapa? Aku. Njur sing arep ngrampungi Petruk Gareng ku abrak apa? Lah iki tumindak apa to? Wong sing nantang Durna kowe kok. Aku wis ngomong, aku meng MC. Arep aku dandan apa medhit sengkelit keris ning aku MC. Kula omong tok. Mengko sing temandang kanca-kanca pradangga miwah waranggono. Lho. Aku miwiti. Dadi aku kuwi pelatih tidak ikut bermain. Wedhus ora truk. Sago ora ngundur ki Kurawa. Sago. Ah. Urung ora. Oh Petro wis sago kok sampean bapak kuwi malah ora setuju ora reng. Sago ora ngundur ki Kurawa. Ora. Lho. Mbok iya neh ora awakku kesel. Wah jan wis ora. Sak dolan bojone Petro, gah awakku ki remuk. Nek ora remuk biasane heeh dolan. Iya anu ora. Kowe seneng ngamuk kok kaya ngono ora. Kae mengko nek nganti gawe dak-dakaning pasulayan kareng kadempel sing nanggung kowe lho. Wis engko ditanggung anak-anakne, Pak. Tan samar pamoring sukma, sukma sinukmaya. Sinukmaya winahya ing ngasepi. Oh. Kocap kacarita gancang ing carita aneng nggih. Sak pengeripun Sang Tapa Begawan Durna ketingal ugi malih alokipun para kawula. Matelaken bilih wonten ugi dayeng kang sowan ngabiyantur marang kersane Sang Semar Badranaya aneng nggih. Sang Raden Harya Sentyaki Sinopating Durwati nganti sanggaring para putra-putring Jodipati rebebeh-bebeh pindha sata meneraken kaget kang samya mulat.
Long-long ing griya mangu-mangu mangungkung kanduhan rimang lerlena tanpa kanen yen tan tuso Pamengku sang Tyang Utama Nalendra Muda Semar kowe iki ya gene janjane. Ana matane ngantuk malah kerawan priyagung. Lah mula kuwi Bapak. Ana tetembukan aja turu sore kaki ana dewa nganglang jagat nyangking bokong kencanane. Hus. Bokor, Bokor. Bokor iki apa? Mbo. Malah bokor. Aja celemongan to le. Iki tak mbagekke kok iki malah dadi sak pungkure Begawan Durna iki sing rawuh mrene Ndara Sentyaki karo putra-putra Jodipati. Wah. Seswaning Raka Mas Roni Awe. Kok ngono to? Putra Jodipati. Iki mesti ana si Sentrun bareng ngono. Jogonah ana. Wah jan wis. Ndara Setyaki sak rawuh sing ngandika wilujeng den Ndara Siwa Semar yu. Kakang Semar Badranaya. Nggih. Slamet laku ora ana alangan swiji apa. Suwanku widodo. Kalis ing sambikala ora ana alangan swiji apa, Kakang. Nggih. Bareng aku ngaturake basaku katura. Ampun ngaten lho, Den. Ampun ngowah-owahi adat. Jenengan niku bendara kula niki ming pamong. Wajibe kula sing nyembah kae sampean, Kakang Semar. Kula. Apa sak trepe yen ana dewa ngaturake sembah karo titah. Jalaran nadyan tata lair Kakang Semar kuwi pancen Nun 1000 derajat ing aceplik, derajat ing Punokawan. Nanging yen disawang tata batin Kakang Semar witan prabeda kaya pangeja wantahing Sang Hyang Ismaya. Mula aja wigih ringa-ringa. Sembahe Setyaki tampanana. Nggih, Den. Kula tampi dawah sami-sami nek alesane ngaten rak cetha to. Iya. Wilujeng to rawuh. Wis diomongi mau, lali wae. Ngapunten otak tuwa niku atus satri. Dipun prayogaken lenggahipun. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak. Ndara Gatotkaca. Kula ngaturaken pambagya raharja Den Siwa Semar yu. Siwa Semar ngaturake pambagya raharja karo Gatotkaca. Slamet
sowanku ning Karang Kadempel dina iki wae. Ora aku ngaturake sembah ku tampanen. Kula tampi dawah sami-sami. Yo. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Yo, kaya ora kurang prayoga. Ndara Antareja. Kula ngaturaken asung pasegan Monokrami, Den. Yo, Aku go slamet tekaku ana ing Karang Kadempel dina iki wae. Aku ngaturake sembahku Tampanana wae. Nggih, kula tampi dawah sami-sami. Yo. Dipun prayogaken anggenipun lenggah. Yo, wis ora kurang prayoga. Niki Ndara Antasena. Oke. Wilujeng to Den rawipun. Slamet. Kek wonten timbalan. Iki mau sing nyindeni srepek lasem sapa? Mriku kula wau naminipun Anggi. Weh, Anggi. Nggih. Cah ngendi? Kitra Pramana kok. Cah kutha menika. Wo ngono. Nggih. Wis ndeyang urung? Wis ndeyang urung? Yang mana? Yang manamu ora. Tegese wis ndeyang ki wis duwe pujakan ing ati ngono. Mobile dereng mang tanglet piyambak. Waduh. Aku arep nggenthro kaya ngene iki arep sapiku wedhusku pirang-pirang ning aku nek malu karo wong wedok iki wedi. Nek perkara gojeki aku seneng, gojeki wong wedok. Kok tak gojeki tak garapi. Wah, aku seneng. Ning nek kon tenanan ndek rasa niku wah, aku ora wani. Tembungno kae. Niku ora urusan sampean ale urusane mriku to. Waduh. Mongko putra Jodipati sing urung rabi ki meng aku. Apa ya arep selawase dadi blatek aku. Mula njaluk tulung. Mengke riyen iki dirembug riyen iki wigatose rawuh mriki niku janjane napa? Kakang Semar. Wonten timbalan Ndara. Urhananira pisan. Sowanku dilip marang karajanmu, kasantosanmu. Matur sembah nuwun. Ya. Dengan dadi angka loro wigatine. Sowanku ora saka diutus ning para Pandhawa, sowanku uga ora diutus ning Koko Prabu Kresna. Nanging sowanku mergo pancen aku pikantuk sasmita saka para Jawata. Jroning aku nglampahi Nendra, jroning aku nglakoni Nendra, aku nyumena Kakang Semar Badranaya mangku sagiwang rembulan sing katur sumunar tejane nganti aku ora iso ndelok kanan kiwa tengen. Bareng tak takoni Kakang Semar jroning pasumenan ora paring dawuh sartane ora paring pangandikan sing cetha. Sasmita apa sartane Kakang Semar duweni gegayuhan apa? Mergo Setyaki wis nampa utawa sasmita iki Kakang Semar. Rakyat risang kapirangu rinanggul kinempit-kempit dosang tetnaning bawana. Jebul kok malah para bendara sampun tanggap Den. Lho ngaturke panuwun dene paduka sampun tanggap. Malah sak menika kula niku janjane mung nembe rasanan kok malah jenengan-jenengan sedaya pun pikantuk sasmita. Kakang Semar duweni gegayuhan apa? Kula niku mung kepengin bangun kahananipun, bangun kawontenanipun moralipun para kawula sak negara Ngamarta. Mandhapipun wonten kawula wonten ing Karang Pradisan jalaran. Kawula ing Karang Kadempel menika sampun mawut kawontenanipun awit para Pandhawa nuwun sewu pun boten gatosaken kalih kawontenanipun para kawula. Para Pandhawa sing biasane pendak-pendak ora ketang telung dina pisan tilik teng Karang Pradisan. Niki pun suwe pun dangu kok para Pandhawa mboten gatekke mboten tilik marang kawontenanipun para kawula.
Mila Den, kula niki mung kepengin neter kalih ketrimaning urip kula. Kula niku janjane kepengin bangun miturute para kawula sak negara Ngamarta minggahipun miturutipun para Pandhawa. Napa Pandhawa isih kelingan karo kawula cilik sing dhisik ndama-ndama sing kedhisik ngemong karo para Pandhawa. Lah kok saniki pun dadi kok malah lali kalih sing ngemong kalih oyot-oyotipun sing ngemong para Pandhawa rumiyin. Menika ajeng kula emutaken sarana kula ngawontenaken pembangunan menika Den. Setyake tinunggul katanira kang tumandang. Setyaniku karwanira. Wela dalah Kakang Semar. Cetha luhur timun sing dadi kayuwanmu. Kula niki sing penting niat kula kok, Den. Napa-napa niku dilandhesi kanthi niat ati. Kanthi niat ingkang ikhlas lahir batos nadyanto kados pundi rintanganipun. Nek kodrating Gusti bakal kelakon, mesti ya bakal kelakon. Ning kula nuwun sewu. Tiyang nek nggadahi gegayuhan, tiyang nek nggadahi pepinginan utawa duwe cita-cita, menika mesti enten pacobanipun. Paribasanipun uwit saya gedhe, saya dhuwur. Ora kok malah saya kepenak nggone urip ning mesti angine malah sansaya gedhe anggenipun menerpa pohon menika lho. Mila Den gandeng menika kala wau sampun wonten pacobanipun. Pacobane opo Kakang Semar? Niki wau saderengipun jenengan rawuh mriki Begawan Durna kalih Patih Sengkuni nggih rawuh mriki. Sing wigatos karepe ajeng mboyong kula teng Ngastina ning kula mboten saged merga kula duweni kewajiban iki ning malah Begawan Durna meksa. Ale Bagong ditantang Durna metu njaba sakniki malah mbebudhek banyu bening kahanan kareng kadempel Den. Sikra kang bala tuminggal perang campo samya madali. Kakang Semar ora sah melu cawi-cawi, ora sah melu-melu tumandang karya ngundurake para sata Kurawa. Cukup Setyaki lan anak-anak Pandhawa, lancur-lancur Pandhawa, Anggir Gatotkaca, Anggir Antareja lan Anggir Antasena. Sing saguh ngundurake para sata Kurawa. Menapa menika estu? Iya, tenanan Kakang. Matur sembah nuwun. Menika aku njaluk tulung. Pripun? Gareng Petro Arubagong kudu melu tumandang ngundurke para sata Kurawa. Niki wau ning pun kula kon ning Dewangkot ora gelem. Alesane awake remuk. Mongko dolan ngalor ngidul ngulon ngetan wirawiri wis senenge ora sebane kok kon tumandang ngabuhi ngutah getih padha ora gelem. Nek kanthi ora gelem tak ketakane siji-siji. Waduh. Nuwun sewu Pak kula kebelet. Minggat kono wah Pak aku migrain ya. Petro kowe nek nganti lunga kowe semaya kowe kewalat. Iki ora sida. Nggih, kula sedia, kula siap mbantu kalih para bendara ngunduraken para sata Kurawa. Nek ora suwe-suwe Kakang Semar, aku njaluk pamit dina iki ngundurake para sata Kurawa. Ngatos-atos Le Den, ampun kados lare alit. Surtiting ati-ati duga-duga digawa. Njaluk pamit Kakang Semar. Atos-atos.
gandeng wis purna, kewajiban kabeh wis tak aturke mingkari nunggu keputusan saka pihak kelurahan. Iki malah ngopo Semar iki? Malahan sak geleme dhewe kari nunggu kepiye kabul kawusanane para Bendawa anggone ngundurke para Sata-Kurawa keparingipun Bapak. Para kamula karang kademel padha bubarna sing padha seba aku arep manjing pagulingan. Merga iki mataku wis ora kena tak tahan tenanan gareng. Oh iki ngestaken dawuh Pak. Kepareng nyuwun pamit madal pasilan. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Purna gadining paranggilan. Arsa Kilura Semar Putranaya kundur manjing tenenge pagulingan kocaping mangke Kilura nala gareng tandanging medal saking telenging parepatan mbibaraken sangjaring para kapinggang sami seba kocaping mangke tansah ketingal sesanti kamulyane. Oh